Dikropol kang tumingan acampuk samya ngedali lertatet wilten koto danyuang kemanguncang nidi benjang sangat simit artinya ngedali terus to Surawilaga kaya buta sing ngopragil pasti jonggo danyo mangan dak boyo Prabu Praswapati wonten timbalan iki kadhawuh Kyai Pati awan kowe Prabu Kirmina wonten timbalan iki kadhawuh Kyai Pati iki wis dudu wayahe wong jengklak-jengklek wis dudu wayahe wong pamer joget apik arepa jogetmu apik nerane wong nanggap ya mrongos Prabu Praswapati kados pundi Kyai jroning atimu rikala semana kowe caket lawan sinuwun Prabu Duryudana kowe kepingin bakal golek dalan golek srana kowe arep malsukum patine swargi bapakmu Prabu Supala ing Cedhi ya apa ora nggih kasinggihan semono uga kowe Prabu Kirmina kowe bakal malsukum patine bapakmu Prabu Baka kang rikala semana dipateni kelawan Bratasena kawula nuwun inggih karepmu karep malsukum tang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati rak ngono to kasinggihan dawuh paduka lah mula dina iki toto iki wis nyaketi pakaryanmu kudu mbok tindakake inggih Kyai Pati Kang kagak apa donya iki isine mung wales winales to Kang ya ta nek kaya ngene iki atine ra ditanduri dendam atine ditanduri rasa sesengitan pakku biyen kok pateni gendhe tak pateni Kang ra ngono ta kuwi mbok menawa ngono lah saya arek ngrebuk apa wong nyatane ya kuwi sing dadi jalaran lah nek kaya ngene iki tentreme donya iki sok kapan ora pikiran moko ora do menggalih ora do mikir
Contone yen Prabu Supala kok mati ki sebabe apa? Prabu Baka yen kok mati sebabe apa? Ngono kok ora dipikir. Sing dipikir iki bapakku mati sing mateni kae, ganti kae tak pateni. Rak ngono ta kuwi? Iya, lah mulane kuwi sing tak pikir iki lho, kene ngopo to saiki kok ora ana sing bangun katresnan, bangun ketentreman, isine kok mung padu terus. Ngendi dinggo isine mung gempceng rame. Pinter-pinteran ngomong mongko ora ngrampungke masalah. Ora piye kuwi? Ora ngajak ndelok TV, isine rak ngono terus. Nanti masyarakat ki jelek. Suguhi wong padu. Wis. Cilaka tenan kan. Ayo ben, ora perkara yo ben. Lho, apa? Iki ngerti apa ora? Ya kene. Wong padu kae ya dibayar. Oh iya ta? Oh matamu. Ora mudeng nek senengane ngeyel, kok ya wis meneng. Pokoke roh ya tok ora weruh, krungu tok ora krungu, kupinge disumpet ngono wae. Nek gelem ya nonton, ora gelem ya wis ngalih. Oh dadak kowe iki melu ngrasani wong bilung lho. Lho, bilung ae duwe harga diri nek piye ta kowe iki? Tenan, bilung ki ra mesti ditekoke sing nonton kok. Pak, bilunge kok mboten metu to, Pak? Ya ngono nek piye to? Erol aku ki. Lah, dapur mosok ada jepit ngono nek erol. Tenan, bilung ki ra mesti ditekoke sing nonton kok. Pak, bilunge kok mboten metu to, Pak? Ya ngono nek piye to? Erol aku ki. Lah, dapur mosok ada jepit ngono nek erol. Kowe menengo. Praswapati, kula wonten dawuh. Dina iki Sinuwun Prabu Duryudana wis mesanggrah eneng Jalatundha nunggu wungune Prabu Kresna. Oh ngaten, iya. Sinuwun Prabu Duryudana ya bakal mungu nendrane Prabu Kresna sebab yen Kurawa iso mungu nendrane Prabu Kresna besok Bratayuda bisa ngguling Ayuda. Oh ngaten, iya. Mula nggonmu tumindak iki engko sing ati-ati. Kan setitekno tenan. Yen Prabu Kresna ki iso diboyong nyang negara Ngastina, kowe ora kena ganggu gawe karo Prabu Kresna. Nggih. Ewadene nek Prabu Kresna ora iso diboyong nyang Ngastina, wis gandeng biyen bapakmu kuwi sing mateni Prabu Kresna. Prabu Kresna sampurnakna sisan. Pandhawa ora ngkup, Kurawa ora ngkup. Oh ngaten. Iya. Sumuruga kowe kirmina. Iya, Kyai Pati. Sing prayitna lho. Dadi Bratasena iki beda karo biyen jeneng saiki Werkudara. Yen wong-wongane ya padha, mula kowe aja pangrip. Mboten. Mboten Kyai Pati kula sampun ngertos. Kaliyan Werkudara menika pancen pepeting batos ingkang tansah dados pangancam kula. Badhe kula belakaken sedanipun Kanjeng Rama Swargi Prabu Bapa. Ya, sing prayekna ngati-ati ayo. Dene iki kabeh Purwadya balamu aja nganti ana kang keri. Iriten marang Jalatundha. Ngrakit digamane dhewe dijuwawi. Kula dherekaken nggih. Monggo kula dherekaken Kyai Pati.